Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bu nggih? Sehat? Oke, sehat alhamdulillah. Iki dilajengaken nyanyi sik karo ngenteni mercon. Karo ngenteni mercon entek. Yuk, 3 2 1. Yuk. Wayo, bengoke banter-banter Pak Mak sing ngarepe. Bengoke banter jiro luwe. Iki RT yang sangat luar biasa. RT to iki. Age iki RT iso nanggap guyon maton ya age iki. Luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk RT 17? RT Perlu dicontoh RT-RT yang lain. RT ini sapa to Pak iki, Pak? RT ini Samsul. RT ini Kang Samsul. Kang Samsul. Alhamdulillah. Perlu dicontoh RT-RT yang lain. Kalau RT yang lain tidak nanggap guyon maton rugi. Sing rugi sapa, Pak? Aku sing rumah saku lah. Delok to kompakane koyo ngene ya. Tepuk tangannya mana yang di depan coba? Iki lho. Contoh RT 17 koyo ngene iki lho. Oke, guyub rukunnya. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tepuk tangannya mana luar biasa. Contoh. Oke, aku juga dadi leader pemimpin koyo aku ini. Alah opo. Bilang ayo aja, oke? Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 ah. Oh iya ngerti to yo. Apate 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 ah. Yo iso Sing nom-nom iso, sing tuwek pojok ora iso. Wae tangane mung ngene tok. Ora apa-apa tapi joget kae dilenge sing ning pos kae lho. Jajal ambiar ya. Jajal ambiar. Oke. Ngomong yo jalukmu piye yo sing penting kowe bahagia. Tepuk tangannya mana? Wah RT 17 kompak banget kok rumah saya. Luar biasa sesuai dengan namanya pitulas. Itu pitulungan lan kawelasan Gusti sehingga tenaganya tersimpan dengan luar biasa. Hebat. Oh nang ibu-ibu apa kene dina dolanane TikTok ora tau nyambut gawe ya wong wedok-wedok. Ketoke ngono mana tak sawang ibu-ibu mbak-mbak kene. Ketoke bendina kok TikTok kayak karo nyambel ngono ya dolanan ngomong. Kok rumah saku. Tapi ya ora ngono. Lah piye ta? Dah coba ya. Jajal kowe. Mama TikTok luar biasa. Jajal apalnya apa ora? Kok ngangung-ngangung Mas. Sing anu rada dilonge Mas. Ora ngangung-ngangung sing ngarep. Ayo sone, Pak. Oh iso weneng niki lho nang. Kowe gelem ning isor kene? Nyapa? Ceblokan bongko kene isor kene. Ya tidak mungkin kene sudah di Oh, diane ya. Mas, mesti rapi ya. Ya. Oke. Ning ngarep ini ya ora apa-apa. Masih semangat. Masih semangat. Belum ngantuk. Mana suaranya? Oke. Wong wedok ngono lha ketika mana? Selain mereka semangat, mereka juga cantik-cantik lho, Pak. Ya perkara skincare ayune iki. Wong kene iki ayune perkara skincare larang-larang. Sing ngomong sapa? Mereka walaupun tidak pakai skincare, tidak usah pakai skincare, mereka sudah cantik. Nyapa sak bape? Karena setiap harinya mereka terkena air wudhu, oke? Ya, piye wong wedok mbok lem, yo rambutnya ngepang 17 Tapi sayang sithik wong lanange ora enek sing ketok belas. Ketoke lanange mbok diusahne ning mburi mbok kok ngarep ibu-ibu tok lho lanange ra enek belas. Aku gumunku ya ngono, mesti nek enek tontonan ibu-ibu selalu di depan, bapak-bapak ora ketok. Ora ketok ning mburi nunggu parkir kok.
Apa ketok piye kok rumah aku? Oh, alah rekoso irap dadi wong lanang. Jajal, jajal. Oke. Oke. Hah? Mudun. Wah, aku kok mudun mbok cium. Lah, sing pengen nyium awakmu lho. Teng ana wong kene percil gandeng nopo elek. Alah. Oh, jangkrik tenan ngelak jeblok. Kleru lah. Ngono kok bangga. Aku nek medem mbok cium. Wong masyarakat ini wis ngerti kabeh. Nek petuk percil mesti bathuke no. Lambene jep. Irunge nyep. Pak. Duite A. Amin, mbok dongane ra apa-apa. Nyapa mbok tambahi dhewe. Lah nyapa bene timbane dijeleber-jeleberne. Ora ya lu mendingan aku. Nyanyi aku lho jajal aku lho ibu-ibu lho apal apa ora lagu-lagu. Mulak rapal juara sitok-sitok. Oke. Apa meneh kuwi? Bu Betty, Supiah karo Mbak Mus kuwi. Sing masak Lah, Bu. Iwak iso cuwilik cilik. Masuk awakmu wis kok ngomong nek karo wong papat kuwi. Yumus sih. Ini terus. Nek panganan kurang ra enak siti Lah lah yo. Diwangene, diwangene. Supiah barang lo masak barang lo nyapo ora ngono lho asin. Wimus kuwi jenenge. Lah Yuyun. Yuyun iki wonge meneng. Meneng. Tapi gampang grundel ae. Ya kuwi wong ngene kono. Oh iya. Apal aku wilayah kene. Ya anu. Aja kok aja cedak yu. Aja cedak yumus. Nyapa? Batune sik anyar. Dadi nak bar ganti batu nyuwetret lho. Masalah. Bojone paling ngenes kuwi paling. Bu Yuyun, engko tolong kandhani Yumus ya. Nak petok iki engko kon nglothek sambel lambene. Nyapo? Enak lho ibu-ibu lho sing arep lho kok rumah. Ngomong jalukmu piye? Sing penting kowe. Ya apal iki. Apal. Apa ya sing lagu sing rapal iki paling enek sing rapal wae. Bener. Kaping telu AC ing bocah uga marang uga gawe pinter anjane jenengan ngeten. Kaping papat Dor. Lah kok malah mandek kuwi lho. bahasan kaping papat meneng iki. Berapa gitu. Api-api. Bareng-bareng ya, bareng-bareng ya. Bareng sholawatan. Oke, sholawatan. Ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi Asya bilaka Rabbi. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillahirabbil Luar biasa, tepuk tangannya mana untuk RT 17. Iki yang dinamakan kebersamaan dan kerukunan Mas Lenda. Luar biasa, guyub rukune warga masyarakat RT 17. Anjane RT ne kapsul ki. Siapa jadi? Pak Samsul. Samsul. Kaya kapsul. Mas Samsul ini luar biasa. Nyengkuyung para pemuda-pemuda luar biasa kaya ngene iki. Acara berjalan lancar karena apa? Panitia, tepuk tangan untuk panitia pada malam hari ini. Panitiane nom-nom tatak trengginas trampil cepet anggone Sugoto karo awak dhewe. Aku dikai kopi rong tak ombe wis diundur saking cepet tele. Didone tok ngene tok. Pak, kuwi mau dudu diundur ya. Iya. Kuwi kopine digenti sing anyar, Sing luwih panas. Sing luwih panas. Apa maneh ibu-ibunya blater. Piye, Pak? Mlebu jebleng kowe mangan apa? Aku mau langsung mangan sembarang sing tak. Hah? Endi? Lah ning jero kuwi mau. Apa mangan apa kowe? Lah buah-buah kuwi mau. Buah apa kuwi nggawa dhewe aku kok. Kuwi mau buahmu to. Jangkrik kowe bathok nggon kowe. Lah mau nek Kene iki anu polo pendem. Oh, berarti sing polo-polo pendem. Sing ning dipendem-pendem. Sing dipendem ning jero lemah. Ah. Kaya to. Telo. Kaya to. Terus uwi. Kaya to. Mayit. Aduh. Masa mayit yo mbok badhok Kuwi yo kacang. Pokoke polo kependem ning kono kuwi enek kabeh. ning mburi kono. Iya enek kabeh. Dadi kudune matur nuwun mlebu ning kene-kene RT kene. Awake dhewe wis ping pira ning kene? Alhamdulillah. Ping 7, 8, 9. Agek pisan iki. Lah ngono kok driji mulai Pak Kapsul, Pak Samsul. Pak Samsul wis ngobrol karo aku Mas Samsul. bilang gimana beliau? Bilang bahwasanya Mas Percil kalau masyarakatku seneng acara guyon maton setiap tahun 4 kali acara ngene iki. Alhamdulillah.
Masyarakat seneng? Seneng? Berarti iki awak dhewe wis entuk jatah ping 4 dalam setahun ning kene. Delok YouTube. Nyapa nanggap bareng acarane Agustusan kok. Lambemu ku senengane ngono ku lho. Tiwas tak jagakne ngene iki. Isu ndek ngenane acarane jalan. Jalan. Weh, mlaku sehat ngono kae. Ya, jalan sehat. Berarti mlaku ning kene ngubengi desa. Ngubengi desa mau berot. Berat. Tak cewekel yo sik berot magrib-magrib. Kuwi jane sing mbok cekel bandengi apa sapa? Lho jenenge judule berot ae. Oh, ya berat. Berot kaya bojone dhewe lak kowe ditukokne Mas ra gelem berot. Nek kuwi bojomu dhewe. Lah, bojoku ya iya lho. Loh, Lah tekane nangis kepir ning Malang apa ora njaluk kalung. Sapa? Bojomu. Loh, bojoku masa ya ngono kuwi. Lah kae jangan nangis-nangis nek Kayak dudu kalung, Mak. jaluke apa? Sak perangkat gelang kalung ali-ali anting-anting. Komplit. Dadi Wong wedok kuwi ngono kuwi baik pinter bojoku. Lah kok pinter? Lah ning Malang kae pas ajak njaluk gelang kalung ali-ali. Wah, berarti bojoku pinter. Termasuk wong sing iso celeng-celeng. Wong wedok kuwi pinter. Bojomu termasuk celeng. Iya, tapi menabung ngono lho, Pak. Wah, lah nabung. Nah, menabung emas itu sama dengan investasi ke depannya semakin cerah. Awak dhewe punya perhitungan. Oke, Ibu-ibu. Wong nak seneng emas mesti kuwi pemikiran nyapa lho. Kowe rabi pirang tahun? Duh, wis suwi lho, Mak. Pirang tahun? 14. 14 tahun? 14 bulan. Aduh, lah sik anyar. Kowe jarene sapa kok investasi iki jarene sapa? Loh, wong wedok-wedok termasuk bojoku, maratuwaku, ya mbokku barang ngono Kowe kuwi. termasuk kena investasi bodong gak mung. Investasi masa depan, Masa depan dengkulmu wong wedok. Itu contone menabung emas itu semakin tahun semakin hari itu harganya semakin naik. Bojomu modal sawayah-wayah kuwi. Bojomu lak njaluk ngrengek ora? Heeh, Mas. Kanggo tabungan, Mas. Masa depan sawayah-wayah butuh kena didol. Ciri-ciri wong kena investasi bodong kok ya awakmu iki ciri-cirine. Kok investasi bodong kuwi Lho lho. tak omong iki tenan. Wah, apene tuku ya ampun timbangane digawe apa-apa mbok alung tukane gelang karo Mas to, Mas. Betul itu. Iku digawe cicilan sesuk lampu menene sak butuh sawayah didol sawayah-wayah. Heeh. Kuwi wong wedok pertama kali lak urung ditukokke. Iya. Lak wis ditukokne jajal dolen, ape didol ora mesane to, Mas. Lumpuh-lumpuh angel masa ape didol kena investasi bodong kowe. Berarti wayah didol Angel. masa lho, Pak. Ya. Napa nggih, Bu? Ya ora, ya ora. Kudu ngabang lho ngakoni. Pak, aku tak mulih sik, Pak. Nyapa? Nyolong iku Lah masih lah bojoku. lah. Ya ora oleh. Wong lek wis kadung lukokne kudune ikhlas. Laki-laki itu harus ikhlas karena laki-laki itu adalah pemimpin rumah tangga. Apa iya? Iya. Wong lanang iki legere lho kaya Pak Samsul iki lho. Berarti wong lanang kepala. Kepala. Bisa menang wong wedok gulu kok. Cangkemmu muni piye jare ngomong Wong lanang jaremu Kepala rumah tangga. Sing di apa jenenge percaya ning rumah tangga, percaya untuk mengelola kehidupan rumah tangga. Wong lanang kuwi kepala to. Kepala. Isih kalah karo wong wedok. Lah kok iso? Wong wedok kuwi gulu. Dadi gulu nak tengengen kepala tidak bisa obah. Berarti sing ora awakmu iki. berarti sing penting apa, Le? Sing penting gulu. Bisa berarti penting lanang apa wedok? Yo wedok ning alam donya kuwi tanpa wong wedok ora iso apa-apa, Pak. Iya. Mula awakmu aja sampe nyenyek karo Ora wong iso. wedok. Aku tetep ngadepi wong lanang-lanang sene kono kae. Hidup laki-laki nyambut gawe rino wengi digawe sapa ya digawe ngene-ngene iki mangsamu. Awakmu mergawe wis rumangsa hebat ngono. Lho, wong lanang nyambut gawe 24 jam mari basang. Duwike digawe anak karo bojoe mangsamu. Tanpa ada seorang wanita yang menyimpan atau menabung keuangan akan ya ora. Awakmu nek ra percaya takono karo Yumus. Hah, belum gak gelem. Mo. Aku lak liyane mus gelem lak gak gelem takok aku. Nyapa to? Nyecet malah aku kalah kowe mangsamu. Wong wedok kuwi Ora iso Le. Sing wong paling sabar iki wong lanang. Paling wong wedok iki turunane hawa. Heeh. Hawa iki hawa. Mangat. Dadi wong wedok iki mesti lambene nyecet. Lah wong lanang turunane Adam, mingkem, lak disereni bojone paling meneng akhirnya stroke kuwi wong lanang. berarti sabar wong lanang. Sabar wong Isih lanang. sabar wong wedok. Lah kok iso? Saiki wong lanang ngono kae paling ora iso ngomong ngono tok. Yeah. Wong wedok tanpa ada seorang wanita, kesabaran yang paling tulus itu adalah wanita. Lah kok iso? Isu, Hmm. isah-isah,
Terus orah-orah, umbah-umbah, ngedusi bocah sekolah, ngeterne bocah sekolah, bengi kon mlumah, ungah-ungah. Iya, aku tekan guru barang ngono. Sabar, Pak. lho kuwi kewajibane wong wedok wesamu Tanpa digaji, mereka sudah ikhlas membantu seorang laki-laki, bahkan bendino ndongakno, Pak. Rumangsane wong wedok kuwi perjuangane. masalahnya wong lanang tak anu ra keplok-keplok belas itu Jangkrik. Wong wedok resikone yo gede lho. ya wong lanang ya gede masamu sunati kapok sepisan tok ora tau balik Kok sesunat kuwi lho. aku mon kesunatan pindho Saiki keturunan nglairno. Wong wedok kuwi nglairno toh-tohane nyawa. mangsamu wong wedok nglairno meteng lha ra ditutul sing lanang ra iso meteng Tapi sing berguna wong wedok. ndak iso Berguna wong wedok. Kok iso? Saiki nek awakmu umpama baju kotor, sing ngubah sapa? Wong wedok. wong wedok Awakmu piring kotor, sing ngubah sapa? Wong Wong wedok. wedok. Awakmu nek butuh mangan, sing masakno sapa? Wong wedok. Wong lanang arep mbadhok tok. Wong wedok kuwi aku grab kok aku grab nyapa kok grab. Lah nek saiki ngono, aku mau kalah aku wong lanang mau kalah ngene iki umpama awakmu arep pentas, pakaianmu kotor, arep mbok gawe. ya laundry Bu Yun karo Bu Mus aku nyapo wong wedok maju ke depan jajal kula anu ayo ngomong nih ibu-ibu khusus ibu nadane Oke? ibu ayo lagu wong wedok aku bapak aku nyanyi bapak aku nyanyi ibu wis ora apa-apa aku Oke. yo kowe nyanyi ibu apa lagumu ibu Lah aku yo jelas no. Bunda no. Dari Eri Susan. Lagune ibu akeh, Pak. Ibu akeh. Bunda. Terus ibu. Lah nek lagune bapak ana sitok tok. Bapak Pocong. Bapak Pocong, cangkemmu Iya. madhep mendhuwur. kowe kaget dhewe Bapak sing dicangkem-cangkemno. ben nyanyi Ibu ya enek ibu kota. Bapak apa? Renek. Pak Jari bakul sate Pak Jen ya nek Pak Jari kowe Ayo, Bro. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. nyanyi Iya nyanyi. Lah aku pengen selamat soalnya di hadapan ibu-ibu banyak ini. ya ibu-ibu banyak berarti tunggalane mentok pitik barang kok Maksudnya ibu-ibu yang tidak terhingga. lah yang ngomong ngono ibu-ibu banyak suwasar gasmu bongkok ya wedok-wedok Maksudnya ibu, Ya, gitu. ibu-ibu manusia. ya Bunda kau lamu batang nyanyi yo Lah, lho nyapa iso ngene-ngene iki lho mbok tak nyanyi yo wis to Dikeploki. wah lah dikeploki malah kaya doro Tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? dah senadane Bunda kau lamu warak kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan untuk anakmu yang kau sayang. enak suarane Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali cangkemmu kleru iki lagune Ani nyanyi padamu, Ani. Awakmu ganggu lho. Awakmu ganggu. otakmu dhewe sing Bocor bocor nyenyekno kanggo wong wedok-wedok. Lah lambemu sing bosok lambemu dhewe lho nyapa nyeneni kancane iki lho. Nyapa awakmu ganggu lho Ora masalah. aku ora ganggu mbok sing. Aku nyanyekno kanggo wong wedok terus mbok ganggu. Lah nyapa bunda kok ani Iki iki. spesial kanggo ibu-ibu. Iya iya ta. Bunda. Tekan Mulane rungokne to. Ya ora Aja mbok ganggu. Lah lagumu luput to teko ani lagu. Bunda, kau lamu warak kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan untuk anakmu yang kau sayang. Ya bener. Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali padamu, Ali. Kok salah ya, Pak? Ya iya. Sabarlah sayang,
Ani kuwi. Tungguku pulang Bunda Ani. Maksudnya ngono lho. Lho berarti kowe ra iso, kowe berarti nada-nada kowe ra. Coba. Lah awakmu kok mudeng nada. Kalah lah iso. Iki lagune khusus wae Pak Samsul. Lho, lagu kanggo Samsul. apa enek lho? Enek. Nyapa to? Aku apa ra? Apa to aku sing ra iso iki? Apa iso? Iso, wis bayar. Lagu kanggo Pak Samsul? Iya. Nadane Mas. Mosok Samsul. Lambemu. Dasmu. Lah kowe Yo lagu anyar no. gawe dhewe. Ketua RT to. Heeh. Pitulas. RT Pitulas. Samsul. Ayo. Deng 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 deng. Ha! Samsul. Apa enek lagu judule Samsul? Manut aku ora. Iki lho terserah aku. Iki sing aku ngene ras. Good night everybody. Ayo. Inilah satu artis kita. Kepala garangan. Malah gerangan gasmu. Iki lho nyanyi iki lho kenapa? Ya Lah kok rambutmu kaya garangan. bene to, sasirku to. Masalah rambutnya kobok. Osa. Samsul. Samsul. Pak Samsul RT Pitulas. Hei! Iya! Pak Samsul RT Pitulas matur nuwun. Aku wis diundang rene sing cewek jenenge Bubut karo Bu Yuyun. Bu Yuyun lho meneng ae. Nyapur Bu Yuyun lho meneng ae kok Apa sebuah sing cantik Bu Yuyun, sing cantik Bu Yuyun. Lah nyapa kok sing cerewet ning kono lho. Iki lho Bu. Ora tahu lah Pak Samsul iki kancaku plek. Apa iya Pak Samsul awak kok. Aku mlebu langsung dikei. Kayak apa? Tewel. Dikei tewel aku. Karo Pak Samsul dikei tewel. Heeh. Paham ora? Langsung dikei tewel. Tewel. Berarti pulut tok. Sotone iwake jan samene-mene. Masalah Pak, kuwi nek mangan terus piye lho Pak? Urung disiseti iki sik utuh. Iki disiseti. Kuwi dia mawawan. Lho masuk lagu iki saiki lho. Seju selam cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga Abang yang rayo yo. Seju selam cuek baru malu. Aduh adik ini juga abang yang rayo. Ngapunten bapak-bapak, ibu-ibu sedaya nggih, kakang kula dalu niki nembe setepe kumat. Iki rock. Ya ya rock. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih handphonenya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Iya bro. Apa rock? Iya rock. Style toy, style toy, style Foto Arab bareng. Masya Allah. Enak ya Bapak. Hah? Berarti lah gue suara-suara Versi Arabian apa? Jaluk versi apa nih? Lihat nih. Statue, setelan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Statue, setelan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Dia berapa? Prop jajal bro. Aku bro. Oke. Coba. Apa? Nyapa nganggo Mbak Prabowo. Yang baru atau statue ini? Saya susah, engkau yang baru mari ini. Lah dek versi ini apa lho, Pak? Betul menang lambemu. Kalau memang cocok bisa datang
kerumale Jawa Iki kok ndi to iki? Beduro. steju Iya iki. Durai apik. salam kerong dari bule setelan cuek baru malu Padahal kaya awet dhewe tuku uyah ya, Le. kakak percil Iya, kakak Dek. selendang Iya, Dek. jangan banyak colok Le Aduh nih apa nih Probo ketua panitia Mas Paris bapak kades yang minta peseh dik apa nih Probo kembang kacang dijejer-jejer apa nih nek wis nembang mesti nyawer lirsa alir lirsa alir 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 lirsa alir lirsa alir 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 Ceng ceng eneng beras neng pinggir sumur RT 17 muga panjang umur. Ning alas kok nggawa roti masyarakat RT 17 kathah rejeki Alir sa alir lersa alir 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 dong lersa alir lersa alir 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 dong. ono kawat merambat nang godhong mlati bapak hidayat paring rejeki ono kawat munyer nang sumur bapak hidayat panjang umur Alir sa alir lersa alir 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 dong lersa alir lersa alir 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 dong. awan-awan ngetok kayu lah godhonge dipangan wereng prawan-prawan ketok ayu-ayu bareng rondone ireng-ireng Alir sa alir lersa alir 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 dong lersa alir lersa alir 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 dong. ireng rambute lho eh ireng rambute wis sepuh tapi isih rambute ireng urung malih putih sik ora heh sik ora sik ora ayun-ayun ayo adu lentik Ibu Yuyun semakin cantik asik eneng kabus ana kerdus campur ketan Mbak Pus cerewet koyo cerewetnya tenanan lirsa alir lersa alir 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 dong lirsa alir lirsa alir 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 arep muni rewet kaya setan ora cerewetnya tenanan cerewetnya lho tapi seneng guyon wonge yo tapi sambele pedes kaya sambel setan tenan walah sambelnya koyo remason gumun aku lagu sing anyar ada dulu denailah suko mancalya udah bakawan raso-rasoko aduh Nusantara. tapi denai diamkan lihat dek nona makin gagal makin kakak jadi suka dulu ada rambut kepang dua sekarang rambut merah-merah aduh Tuhan ampune timur lagu timur bos Iya lagu timur karena kan ini acaranya nih gini-gini. Iki khusus hadiah dari saya oke yang tim konsumsi katuran naik panggung siap
Bu Betty, Supiah, Bu Mus, Bu Yuyun. Lah kerupuk nih paten. Ayo Mangus. Ya naik semua. Ini hadiah dari saya pribadi. Idolaku udung coklat itu. Ya oke. Yuk sepote. Kakalia de tambah manis dan Coba. baduka dua di rambut dua sekarang rambut merah-merah. Kakalia de tambah manis pulang rantau dari mana. Dua de nona jangkal lalu masak kayak depan kakak. Tepuk tangannya mana untuk ibu-ibu yang di depan kita. Ini kan acaranya Mang Agustusan. Merdeka! Merdeka. Karo berok nih Pak. Merdeka. Ya kita. Ayo. Merdeka! Merdeka. Ya nggak apa-apa. Semangat loh Pak. Dihitung dulu mulai yang pertama. Ibu Betty. Oh jenengan. Oke. Bu Supiah. Siap Bu. Bu Yuyun. Bu Mus. Enggak apa-apa. Ayo. Aman. Awakmu kudune sing hati-hati timbang dicuwetret Ora apa-apa. Hadiah langsung dari Percil. Oke. Karena tak adanya ibu-ibu ki awake dhewe sarombongan keluwen. Oke, tepuk tangan yang ada di depan. Iki larane ibu-ibu keluwen dari ibu sana dulu. Ibu Bu Sup. Maju ke depan satu langkah Ibu. Mohon maaf. Oke. Siap. Gerak. Ya, kita harus menyongsong kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Bu, Sup. Asli. Bu, aja guyu, Bu. Alah. Wong wedok ngaku ya ampun. Alah malu. Bu, Sup. Oke. Dalamipun pundi? Hadap sana, Bu, hadap sana. Rumahnya mana? Sebelah mana? Oh, mriku. Oke. Tadi masak apa, Ibu ya? Tadi masak apa? Tewel. Sampean sing mangan tewel mau. Lah kok cili-cili lamun ngirisi tewel. Tapi luar biasa enak sedep. Terima kasih Bu Sup. Oke. Bu Sup, ada 3 persyaratan: nyanyi, joget, puisi. Minta yang mana? Bu. Nyanyi sama aku ya, sini. Enggak apa-apa Bu. Ayo coba. Nadane coba nadane. Sama aku enggak apa-apa. Ayo. Bisa. Kalau aku sama aku bisa. Apa yang tidak bisa di negeri ini, oke? Nadane? Ayo, ape mudun. Abang biru Lampune merah. ya. Luar biasa. Bu Sup termasuk lagu setopan pada malam hari ini. Yo iso lho Luar jane. biasa. Terima kasih Bu Sup. Ini hadiah dari saya Bu Sup. Terima kasih. Bisa duduk kembali. Inilah dia. Lagu Abang Biru Lampune Merah. Lampu merah. Busuk jangan Bu Sup, dilawan. Terima kasih Busuk. duduk kembali. Ayo. Inilah dia, lahir di sini di RT 17. Kalau Abang Biru itu lampunya merah. Siap. Bener wi Pak. Maju ke depan. Karena acaranya 17-an ben murup. Merah. Maju ke depan. Satu langkah. Mohon maaf. Biar kita itu suka Sampai gembira. malah nangis lho, liane guyu aja. Loh malah nangis nek. Mikir busuk malah kita ini. Maju satu langkah. Maju satu langkah. Di depan garis. Oke. Nama siapa? Agak lantang. Betty. Iya. Ibu Betty asli RT sini ya. Pitulas. Dalemipun sing pundi? Didudeng mawon. Belakang sini. Oh niku, belakang mriku. Oh siap. Bu, Duwe wilayah. juri wilayah. Siap. Oke. Ya. Bu, 3. Nyanyi, puisi, joget. Alah malah guyu. Orang nek pilihan guyu, Bu. Saiki guyu penangis. Nyanyi, joget, puisi. Milih salah satu. Nyanyi. Oke, Asik. maju. Telung dina mole rono. Telung Dina boleh nang kene. ya gege. Oke, siap. Terima kasih. Oke, terima kasih Bu. Wes pokoke sini. Ya. Jadi saya Pak. Abang biru. Lampune disco. Oh, gelem galem. Gak merah Pak. Busuk. Terima kasih. Matur nuwun. Terima kasih. Matur nuwun, Bu Betty. Maju, Bu Yuyu. Maju. Oke. Siap. Gerak.
Alah. Idolane mama. Idolane ya iki. Ya. 3 nyanyi, joget, puisi. Joget. Joget ya? Nyanyi. Oh, joget. Oke, joget. Joget. Ini kapok. Joget. Ayo. Abang biru lampune disco. Abang guru mas mikir. Hop. Masa samene guru kakak. Nyanyi. Joget apa? Abang biru lampune disco. Yo. Awak guru mas mikir bojo lo. Oke. Wah, suaranya apik. Bubuk no. Woi. Nanti. Mana dungkruk. Oke, terima kasih. Siap, terima kasih. Bisa duduk kembali. Oke, terima kasih. Matur nuwun, Bu. Matur nuwun. Luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk ibu-ibu yang di tadi? Nyantai. Pemanasan. Ini yang terakhir, ya. Ngopo dada-dadanya kok? Ini yang terakhir harus lebih heboh daripada teman-teman yang tadi. Yang pertama, 2 dan ketiga. Maju 1 langkah. Oke. Ke depan. Liane do nyeker sandalan dhewe. Ya enggak apa-apa, jaga kebersihan. Jaga kebersihan. Jaga dan juga kebersihan. menjaga kesehatan supaya Ya. tidak. Joget, nyanyi, puisi Bu Mus. Joget. Apa? Oh, puisi, minta puisi. Ora iso. Syukur disoweneni. Ora iso, ora iso. Enggak bisa. Ya. Ya, maju. Oke, nada nih. Hei. Merek. Wo. Sol. Sol tanggamu lho, Sol. Ya, krek tenan. Iki yo wargane iki. Mayor. Oke. Apok tak angel-angel wis saiki. Salah nyanyi. Bila kamu Lho nyapa? Kok nyanyi malah ngene. Di sisiku hati rasa syahdu. Satu hari. Niki nggih, jenengan saya niki nggih. Dilihat kalih kula. Loh, malah Bu. Sampai aja nangis, Bu. Nyantai mawon. Ayo. Bila kamu Ayo Bu, Bu. Asik. Seneng aku, Pak. Di sisiku. Ayo Bu. Suara ninta hati rasa. Siapa Bu? Kok iso nu lho? Rindu. Satu hari. Ayo Bu. Satu hari Tak temu hati rasa. Pak, sampean aja nyeneni karo Bu Mus. Iki suarane habis mendino nyeneni wong-wong iki lho. Sampean kok iso Matur nuwun Bu, niki damel tumbas micin menika otomatis yaitu ini suatu contoh jogetan ondel-ondel. ayo awakmu yo ngece. Kuwi goyang kipas angin terbaru. Lah kok kipas angin apa? Lah ngene-ngene. Lah ora lho jogete mung ngene tok. Bila kaya ondel-ondel Jakarta. Tapi luar biasa tepuk tangan mainan itu ibu-ibu tadi. Yuk, artis selanjutnya kita tampilkan untuk Anda semuanya, hadir pada malam hari untuk Anda semuanya. Langsung spot esok. Bareng-bareng yuk. Yuk. Artis kita yang satu ini, yo kita sambut bareng Guyon Mato. Sinden viral kita, sinden cantik kita.
ibu-ibu, karena ini emang sinden permintaan dari ketua panitia Mas Faris, minta sinden wanita Rai Nogo. Ini kita tampilkan pada malam hari ini. Ini contoh cetakan Nogo Sosro ini ya. Berarti bisa nyembur geni ya, Pak. Hadap ke depan, agak ke depan Adik, ada ke depan lagi, Dek, ke depan lagi, Dek. Maju lagi. Kok sok gede sisih iki jadi bantalmu Mas. Apa ya, Pak? Iki mau yo kenceng oleh budal. Lah terus kok iso ngono? Aku lungguh pinggir genset akhirnya leder separuh. Agak maju. Adik, tak Ya, Mas. kenal maka Tak kampleng Mas. sayang. Sayang. Kenalkan nama siapa, asli dari mana? Oke, sebelumnya saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat desa. Di Di Mas Banjarjo. Banjarjo khususnya RT 17 luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk RT 17. RT 17 Pitulas Mas. RT ini lho, Pas pitulas yo pas tanggale Agustus yo tanggal pitulas. Pas pitulas yo nomere anu Apa? duren pitulas. Oh, ngerti berarti. Sing tak awakmu kok Telulas, ketok, telulas, ketok. telulas. Apal berarti gue? Rolas. Jaran. Oh, 13 iki anu telu 01. demit Oh, 35. pedus Selikur. Selikur. likur mbah gampeng. Maju. Wong kok sok kabeh mbok takokne. Adik, Iya Mas. namanya siapa dong? Kalau AA boleh tahu. Ya paling gak kita itu seorang seniman. Hmm. Kita itu kalau mau kenalan tuh harus pakai lagu. Bisa nyanyi kamu? Loh, Bisa dong. maksud saya, Sa. bisa. Ya. Pokoknya manut sama AA ya. Ini kan AA, kamu gitu. Kamu sapi tank ya? Kancane Bukan. bunga telek kabeh. Kita Saya kan toilet memang dulu. keluarga sedot WC. Siap. Opo ya nek sapi tank. Maju. Lo jumlahnya di belakang. Iya, itu jumbleng semua itu. Maju ayo coba nebang apa kamu? Kamu nyanyi apa? Nyok nyanyi apa kamu? Mau nyanyi apa? Ya nyanyi yang lagu yang spesial. Oke. Perjuangan karena ini kan peringatan kemerdekaan Kemerdekaan. Republik Indonesia Yang ke-80. 80 Perjuangan. perjuangan. ingat kepada perjuangan. Yo, satu nada. Nek perjuangan tuh kita harus dengan semangat Semangat. membara Luar biasa. ingat jasa para pahlawan yang telah gugur iya. memperjuangkan kemerdekaan Indonesia. Betul sekali. Jangan sampai kita lupa dengan sejarah. Jasuke Jas merah. Jas merah. Sukai badokan. Jas merah. Jangan sekali-kali meninggalkan sejarah. sejarah Ayo, lagu ini kudu sing semangat. semangat. Yuk. Perjuangan. Oke. Dek zaman perjuangan. Kowe iki lho jane nyanyi. Kuwi capek gunung. Capek gunung kuwi iki. Lah kan enek perjuangane. Ya tapi ora kuwi. Ate yo gak ngono kuwi untuk memompa semangat pemuda-pemudi Indonesia. Mas aku penampakku wis Perdamaian ya iso kuwi ya. Damai ya. Kuwi yo kenal. halo Bandung, ibu kota periangan. Awakmu jajal. Awakmu teko kono. Ya iso. Aku ngene pemuda. Pemuda teko. Oh. Yuk kita sambut inilah ya selendem dengan semangat perjuangan. Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah, mari bung rebut kembali dongeng. Pemuda Mas Percil ya enek. Enek lagune ya. Sorak-sorak bergembira semua untuk selama-lamanya. Umpama awakmu, Aku gawe ini Mas. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kowe njaluk lagu apa? Kowe njaluk lagu. Yo sing nyapi lho kaya tunggale mau nyapo kok iso malah lagu sedih. Nada. Hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya Lagu apa? karena diimpit bumi dan dibakar api. lah jare lagu sing apa to? Kuwi lagu apa?
negara rintik. Kuwi sakidul kuwi iki. Lah kuwi apa? Kok iki lagu iki pokoke aku nadane Mas nadane. Oke, mari. Penak Mas, tenang. Penak. Ora rada lingaling ora rada. Oke. Ah lingaling. Dadi kowe koyo dadi anu lho, Pak. Apa? Kok Pak Mbak lalu cangkem. Ora nang wedok. Wedok. Mbak. Wedok kok tapi rupane koyo ngono. Ayo. Ya enak yo ngene iki. Aku gak percaya belas kotak. Kuwi menungso apa uduk aku ya ora Oh, percaya. wae ngene mari operasi plastik. Plastik apa? Kresek, Mas. Ya sesuk gantian kresek Indomaret dadi luwih penak. Operasi plastik yo ning Thailand. Karo gerakan ya, Mas. Iya ya. Maling, hai maling, jangan teriak maling, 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 jangan teriak. Nyapa? Nyapa kok. Lah malah Kuwi njaluk lagu apa? Sing liyane sing apik apa piye ngono lho. Oh sing apik. Mosok Mayor berarti, Oke, mayor. mayor. Kowe mayor apa minor jalukmu? Sakarep. Gering sudah rasanya. Kuwi jaluk kuwi. Iya. Berarti kowe dadi gelandangan gelem. Lah mosok yo praktek dadi gelandangan, Mas. Ya kowe nyanyi dhewe nyapa kancane kok nyanyi iki lho karo Mas aku. Ya paling Nyanyi tidak dhewe sesuai iso. dengan Jiwamu apa ngono lho. Yo kan kuwi termasuk awakmu dhewe. Jawa ya, sing. Lah ngono lho memperkenalkan budaya Indonesia, budaya Nusantara Biar ibu tahu, adik-adik juga tahu. Kesuwen. Mayor. Kita kan sebagai sampean tani Bu, biasanya ini tolong dino agek muni. Kita kan sebagai Semarang enek seminggu lu media komunikasi menyampaikan apa dari leluhur dulu peninggalannya apa Siap. budaya Nusantara supaya generasi muda mengenalnya. Oke, Mas. Jadi kudune dengan tekad semangat kita menyampaikan pesan kita melalui lagu atau apa atau puisi atau apa yang kita sampaikan. Apalagi ini di hari kemerdekaan yang ke-80 semangat membara. Sing hati-hati. Masyarakat nom-noman sing nyawang iki yo gak sing sepuh-sepuh Oh, kudu hati-hati. Aula muda juga menonton. Kowe iki nyanyi. Kowe iki nyanyi nyok. Wong kosong ganggu. Kowe iki nyanyi ora ndang nyanyi kowe masalah. Lah diganggu terus oleh. Yo kan ndang muni ae. Mas. Oh iya. Mas gelang kalung wis tak doli. Malah didoli. Amarga kahanane lagi sepi. Perasaan lagune gak ngono kuwi. Tak go bayari angsuran siji-siji. Oh, lagune wong kita. Sing paling akeh Bank BRI. Sepi tanggapan keuangan dadi oleng. Awakku malah dadi enteng. Enteng. Kuru. Akhire aku dodolan kaleng. Ya. Aku terus mlayu ning Mbah Gam. Mas Samsul aku nyusul. Oh sik ngono malah tekan diri tekan bagame barang. Mas nadamu kok iso numpang karo keyboard ya? Kok gak iso penak ya? Numpang piye to? Dek probo lho. Jajal pelok. Maju. Tung tung deng tak tung tung dak du dak du. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Ayo Mas gua apa? Iki lho lagu. Asik. Nah, Ya ngono lho ekspresi. Ya. Asik. Senyumnya. Ayo, lambene dicokot. Tak pernah ucap Iki lho, hello rumono. pergi kau melambai. Harimau Malaya. Ya iso.
contohan tungtung sahur. Ayo neh. Hari yang mantap. Iso lho ya. Oh ya iso lho. Aku sedap. Iso lho. Ya iso lho ya. Hari yang mantap. Ya iso. Oh ya pinter lho ya. Dipisui masih. Matamu. Liti kaya setan. Kaya pocongan. Liti kaya setan. Gundul kaya jaran. Ya ta gundul ternyata. Gundul masalah kowe iki ora padha karo liya-liyane lak nyanyi ora penak. Lah lak liya-liyane iki nyanyi penak suarane enak ditotok enak ora kaya awakmu. Hancur. Hancur. Kamu kok dasi wis kaya mic lho. Lah iya. Oh mikmu loro. Telu mikmu. Endi telu? Oh telur loro. Loro tak. Siji loro. Ah ya loro. Sing liyane anu mik cadangan Mas. Agak maju deh, agak maju. Nembang ki ora terus digawe guyonan. Nembang itu yang enak. Kaya Ndek Probo, kaya aku. Alah lan Probo ya basa nembang. Iso. Probo menang lemune tok. Awakmu aja nantang karo Suarane lho dienggo nembangi ra metu. Ora metu biyen Ndek. Cari sapa kuwi awakmu? Lah nek saiki adu-aduan sinden karo aku ya entek nek Probo. Apa wani awakmu? Lho lho piye to? Ya lho. Kene iki masih apa, Dok? Anu sinden. Wes kowe milih. Kowe ayo sut. Kowe karo aku sut. Sapa sing kalah, sing menang milih ya. Oke. Sing kalah meneng. Yo, 1 2 3. Oh, menang aku. Ora jangkrik. Kowe kok ngene to kowe tanganmu. Hah? Menang apik no. Ya, kowe milih sapa? Aku yo jelas milih kene lho sing Oke. apik. Kono po iso nyinden kuwi. Ngene. Ngene lu kok. Ya, iya. Gendodokmu lungguh. Piye? Lungguhmu ora ngono kuwi apa ning singis kowe masa ya. Ya. Matur sakalangkong tretan sadajering sepotretan kapi kawula badhe ngejung menawi ngejung tak nyaman le banyon sapora salam kerong salam kerong beri gula pangap ora kaula badhe ngejung tak nyaman le badhe ngejung tak nyaman le benyuhun Rada maju. Sinden ora kajek. Lah aku ki gerakanku ora kaya kae, gerakanku pencak kok. Olehmu nembang ya pencak sinden iki mbok diawasi ning kene kosok. Pencak dor iki pencak dor. Lah iya. aku aman ngejung tak nyaman le ngejung tak nyaman le nyuwun sapora Oh,
Oh, ndur gak oleh. Oh rambale Dorambe, dorambe, ya dorambe. Aduh. gak oleh Lah piye, Mas? jadi ngantep ngene tok lho ngene tok mulai ngono tok Ya, aturannya. pencak dong ini adalah seni tradisional Jawa Timur jangan sampai disalahkan Dorambe, doramba. Aduh. Oh, patek teleng. mantan Ngantem. lihat siapa kacane Bu Antemi lho Dan apa ini dan? Lah kapan ngantemku? Mosok peraturan tok. loh ya peraturan ini mesti ana to Mbak Kesenian pencak don lo. Lah kono bolak-balik ngantem aku mosok aku arep ngene kok. lah kok salah kedawan tanganmu Kedawan gak boleh dawa-dawa. semua itu ada peraturannya orang terus ngawur kaya awakmu ngono kuwi oh rambale Dorambe. Dorambe, doramba. Adorambe, adoramba. Adorambe. Ayo le. iki Pak Samsul Mas Samsul Iya. karo panitia ini diaturin naik panggung Munggah. jadi munggahnya kok kaya ini Ora kene. kok munggah panitia ora gelem ngene takon Jadi mudun, si eh. munggah Mas Samsul musuh Mas Faris. Ora Lah, piye? masa kabeh panitia kon munggah Oh, enggak panitia Yo. munggah. Mas Samsul. Oh rambale Dorambe. yo Dorambe. ketua panitia Mosok Mas Samsul malah dadi ngene iki. iki sing dadi londo mau lho iki kok urip neh ya mau dipateni Kowe iki mau wis kalah kok kok wis kalah lha kok metu neh lho Londo blangkonan, londo blangkonan. panitia piye wis panitiane lho piye Panitia apa? iki lho Panitia Pak Samsul lho. Lah kan panitia diaturi munggah panggung. Lagumu. oh rambale Ya wis. Balik wonge. aduh iki lho mungkin basa dura kok ora ngerti Dura. Oh, Madura. Madura pun tak bisa ngucap Madura pun sekali-sekali benda Pak Sumsal. Pak Sumsal Pak Samsul Lah, Somsal munggah naik panggung karo gerakan ki mau Lah. yo kali Bapak Faris. Paris Hidayat. nggih yo oh rambale Dorambe. Monggo Bapak Samsul. Dorambe. Doramba. Adorambe. Adoramba. Adorambe. Monggo Pak Samsul. rambale Dorambe. oh rambale aduh kaget aku masuk Okor awakmu. Ih gondrong kaya film-film iki. Jelas. iki jenenge Pak Samsul Oke, iya Pak iki Samsul. ini mas bigas Kita musuh Lah, iya, deh. Oh rambale Dorambe. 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 Ayo. Doramba. Ayo. Adorambe. Adoramba. Adorambe. ya rambale yo rambale Dine. Panitia. Siap lurus mas lurus tepuk tangannya mana untuk panitia pada malam hari ini larana iki dhewe rasa tekan kene matur nuwun luar biasa. kita foto dulu mas buat dokumentasi guyon maton ya sini ah mbak sini sini Agak ke sini. sini oke mbaknya sini nggak apa-apa sini Iki sapa kok wedok-wedok iki? panitia Oh, panitia. iku sing ngupeni demo ya iki kok Piye, Mas? sini mbak sini Hah? Piye? Rumah aku tuh panitia. hop yo ini Oke. yuk ngatek sih ya Oke, berdiri. ini dari kita untuk mas-masnya lagu dari saya lagunya apa Propo?
Untuk persembahan untuk teman-teman ini. Oke, siap. Apa? Lagunya Ayang-ayang. Ayang, oh yang ayang. Bagaimana? Oh ya permintaan Oke. ayang-ayang. Bagaimana Siap, Dok? Karang Yuk, Taruna? ayang-ayang co. 3, Ayang, oke. 2, 1. Boleh joget. Ya, oke, di sini. Apa? Iki mau Pak anu Mbak Samsul. Lurah request Apa? ayang-ayang. Yo iki. Ya iki lho sing diomongne yo kuwi. Yang kilo. Yo ayang-ayang, yo. Yuk. Singa-singanya sini yuk. Guyon Yuk. Mata. 3, 2, 1. RT Pitulas ki coy. Yuk. Yo, awas yo. Bapak, kosong. Jangan turun dulu. Yuk bareng-bareng masih bersama Guyon Mantan. Kita gulu pedot-pedotan coy. Yo. Asik. Yuk, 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 yuk. Guyon Mata. Guyon Mata. Enak. Guyon Mata. Enak. Guyon Mata. Yo. Ja. Terima kasih untuk generasi Pitulas matur Bandung. Sukses selalu untuk generasi Amin. Pitulas. Tepuk tangan. Yuk, 3. Jadi ge ngaturaken gungeng panuwun ingkang tanpa pami dumateng sagung para rawuh sedaya namung mekaten lan semanten kiri kula sakaten saking paguyuban campur sari Guyon Maton Cak Percil CS Keparang sowan wonten ngarsa panjenengan. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi wonten kalepatan kawula sakaten nyuwun agung engses samudra pangasami dumateng panjenengan sedaya. Kula sujud prastya, Kula kolis iksan. ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepisahan, sugeng pinanggih sanes wedal kanthi sesanti. Sak bejo-bejane wong kang lali, isih bejo wong kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun.